Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La ta'at min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal wujud. Farubbama qabila minal amal malam tudrik kamrotahu ajilan. La ta'at ojo putus asa sira. La ta'at ojo putus asa sira min qabuli amalin saking nampa amal utawa saking ditampane amal. Lam tajid kang ora metuhi sira ing dalam amal. Kowe ora metuhi wujudal huduri ing wujude hadire Allah. Kowe aja putus asa sangka amalem ditampa Allah, senajan to pas kowe ngamal ora hadir blas. Kowe pas salat ora khusuk blas ra eling pangeran blas. Kowe aja terus putus asa kaya salat ora ditampa Allah. Iso wae senajan to kowe ra kudur, salate ditampa Allah. Farubbama qabila terkadang nampa sapa Allah taala minal amali sange amal. Farubbama qabila mongko terkadang nampa sapa Allah taala minal amali sange amal. Ma tegese nampa ing perkara utawa ing perkara lam tudrik kang ora metuhi sira. Lam tudrik kang ora metuhi sira samrotahu ing buaya amal. Samrotahu ing buaya amal ajilan ing dalam saiki, ajilan ing dalam saiki, ajilan ing dalam saiki. Iki kula waca malih iki. Niku mawon di rumah mawon iki. Halaman 92 terus tunggal mun di rumah mawon kula waca. Terus niki dawuhe niku mirip-mirip. Kula niku seneng dawuh niki. Terus kowe nak salat ora khusyuk utawa ora hadir, iku kowe aja putus asa ngamalem ra ditampa. Iso wae ngamalmu iku ora hadir tapi ditampa napa? Apa? Nah, cara istilah nomor 92 juz tunggal latat tubi waton ala amalin nasalahu fa'ilan. Yakfi minal jaza ila kamnal amal angka nalahu qabilan. Sebagian redaksi anja ala kalahu ahlan. Terus ngeten kula terang. Misale kados salat, kula salat. Salah iku gak eling pangeran. Gak eling pangeran. Ya wis kalau putus asa waktu sholat surat ditompo dah saat sholat ora eling pangeran belas. Paling gak kira eling pangeran itu ya sholat. Ya, dia napa? Sholat. Artinya ja'alaka laha ahlan. Kowe digawe ahli sholat. Piye pas iku sholat. Orang beruang ditetir di saat itu nglakoni napa? Sholat. Iku cara paham ya. Piye wae ditetir. Artinya kowe dikabuliyat takdir. Duwe penerimaan takdir Allah yaiku anja'alaka laha ahlan ge digawe ahli salat. Lan kula ana siri ina salat tanha anil fahsai wal munkar ya. Ideale sampai di luar salat gak nglakoni munkar. Lah nek ora iso ideal minimal pas salat ku gak nyolong, mosok salat sampe nyolong. Wis ngono ae kok angel temen. Disebutine ngoten kula niku tak angen-angen niku wonten hadis sahih. Nerangno wong sing ngaji be ulama Majlis dzikir iku kabeh di sepuro. Kabeh di sepuro. Mergo Allah ku nek ana wong seneng ngaji kados ngaji ngeten iki kabeh di sepuro. Malaikat yo ora roh iso didrengki barang. Malaikat iso takok mbek pangeran Gusti, sebagian mereka nu teko tapi ra niat ngaji, golek kancane. Malaikat iso ngono barang piye. Nek hadis sok. Jadi kayak kowe ini komentari malaikat, tapi niat ngaji ini ngilangi sumpek. Repot. Terus Allah jawab, humul jalis layas qobihim jalisuhu. Hum al-qawmu layas qobihim jalisuhu. Orang tak kei rahmat kabeh. Wong-wong sing ngaji ku kiyaine sak wong-wong apik ku mereka itu adalah kaum sing ora bakal cilaka wong sing baturi lungguh. Hum al-qawmu layas qobihim jalisuhu. Ya minimal ya wow preman golek kancane ngaji akhire sak jam melok ngaji ya pas sak jam minimal gak ngegeng gak ganggu wong minimal sak jam mari minimal pas sak jam
Mari syukur-syukur mari ini diterusno. Lah iku ning kene dinasihati ya, dadi penting kowe aja geman putus asa sangka diterimane amal. Senajan to pas ngamal iku kowe ra kudu. Latai asmin qabuli amalin lam tajid fihi wujudal kudur. Kowe aja putus asa sangka diterimane ngamal sing kowe ora napa kudur. Iso wae Allah nampa ngamal sing kowe ora roh rasane saiki. Pokoke hasil ngamal iku penting. Pokoke ngamal iku penting minimal kowe digawe ahli napa ngamal. La tuskian nawaritan apa la tatrukan dan ini la tatrukan apa bak apa ya la ya zakka yusaki la tuzakkiyan nawaritan la ta'lamu samrata la tuzakkiyanna ojo bersihno sira ojo sok suci sira ojo nganggep suci sira la tuzakkiyanna ojo nyucakno sira kowe aja nyucakno waridan ing barang sing tumeka ning atimu. Warid iku nur sing tumeka ning atimu. Kaya wong hikam nak ngistilahno warid iku nur sing teka ning atimu. La ta'lamu kang ora ngerti sira. Samro tahu ing buahe warid. Kowe senajan to atimu muka syafa, atimu lagi bener. Aja kowe terus sok suci. Aja kowe terus sok suci. Fale samangka ora ana apa almuradu apa sing dikersakno minas sahabati sanging mendung. Ora sing dikersakno iku al-imtara iku udan. Ya utawa al-imtara iku ngudani. Wonten semoco al-amtara iku pira-pira udan, nggih sami mawon. Wa inamal muradu ang mestine sing dikersakno min sange sahabat iku wujudul asmari, iku wujude pira-pira buah. Iki perbandingan terus ngaten. Kowe misale muka syafa, ngerti Ka'bah sangka kene. Kowe muka syafa, ngerti alam malakut. Ojo mbok anggap suci. Nganti barokah muka syafa iku ana buahe. Misale terus dadi wong sing tawadhu, sing seneng pangeran, sing macam-macam. Mergo nek ana mendung, iku ora penting udan iku ora penting. Sing penting ku sebab sangka udan. Artine mendung ana udan terus bariku ana woh. Nggih, mendung ana udan terus ana napa? Woh. Lah ana mendung terus njuk udan tok jebule udan salju malah ora karu-karuan to, malah mboten karu-karuan. Paham ya kan yo akeh udan sing dadekno musibah. Kados critane kaum Ad. Kaum Ad niku tak critani sithik. Kaum Ad niku Ad berarti umat Nabi sinten? Hud wa ila adin akhum hudan. Kaum Ad niku umat Nabi. Kalau lebih lagi cerita, so kalau ngaji tentang Yogyakarta tahunan lebih cerita. Kaum Ad niku kaum Nabi sinten. Suweneng pol jenenge Ka'bah. Ya Ka'bah Mekah suweneng. Jadi Ka'bah disenengi wong jahiliyah dan wa Islaman. Kalau tak teng kitab-kitab sepakat nonton Ka'bah itu delalah disenengi wong nopo jahiliyah.